dalan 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 noktitin aja bun sing duwe diselang laki nih aku selang kota aku tang Tommy noklisa sing duwe gadinya ang BM Mamai Bulan Putra sing lagi pantengin ya. Menang bae seri Ali. Kanggo mamaku. Nok titi, nok mel-mel
durung panas. Mawai Aska no Kiki yang punya mawai bolong putra spesial. Ngomong apa ngomong ning wong tua kok supaya